Yo yo. Jan-jane iki mau kok nganti sliramu mekatake tresno ora nyono atiku uga ora ngira yen saiki uripku banget nelongso. Wis gue nyanyi wae positif dadine auramu dadi cerah kabeh sing kowe loro-loro perkara cinta perkara tresno aja kuwatir Gusti Allah Maha Kuwasa yen kelingan marang sliramu wong ayu kaya rinu jet jroning atiku jaman biyen-biyene aku katon apa saiki ne aku iki katon apa yen semono sliramu nate prasetyo bunga susah dilakoni kanthi lilo mula aku ra ngira yen sliramu citra ninggal krama milih karo priya liya. Bareng-bareng semuanya ya yang belakang semua. Jan-jane iki mau salah sapa to jan-jane sliramu mekatake tresno ora nyono atiku uga ora ngira yen saiki uripku banget nelongso wong mung walingku ning sliramu ojo teko walaso putra putrimu aku ora kuno apa turku jiwa wis tak trimo pasrah karo kang kuwasa. Bariki sing nang mburimu aku lho krungu suarane nyanyi sing keras sing banter sing kene yo aku lho krungu siap yo Mas Irawan, Bu Ayu dan juga Dek Bianca. Saya ayo bareng-bareng yo siji loro telu jan-jane mekatake tresno ora nyono atiku uga ora ngira yen saiki uripku banget nelongso wong ayu mung walingku ning sliramu ojo teko walaso putra putrimu aku ora kuno apa turku jiwa wis tak trimo pasrah karo kang kuwasa wis tak trimo pasrah karo